Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Pemirsa pripun kabare pinanggih malih nggih kalih kula Sheila Oktarina temtu mawon ing program kesayangan kita Pawartos Jawi Hono Coroko TV. Kathah informasi sampun dipun rangkum kagem ngancani wekdal santai panjenengan. Antawisipun Harmoni Nusantara, Minang Wetan lan Jawi lebet nada pica-pica. Rumiyin lan sakmenika nostalgia wonten stasiun Tugu Sepur Yogyakarta. Jelajah budaya, motif batik awisan lebeting keraton Yogyakarta. Pamirsa, menika Pawartos Jawi. Pamirsa, musik temtu mawon saged nyatunggilaken babagan ingkang benten. Kalebet benten ing bab basa salah setunggal sekar pica-pica ingkang nembe viral nggih. Ewa semanten terobosan enggal wonten ing donya musik lebet Harmoni Nusantara ingkang gabungaken basa Minang Wetan lan temtunipun Jawi. Dipun jamin saestu pamirsa goyang amargi mirengaken kolaborasi ingkang sae sakmenika. Boten namung menika mawon pamirsa wonten ugi informasi saking paneliti kaneman ingkang wangsul malih ngarumaken asma bangsa amargi labuh lebetipun awit lestantunaken owa Jawi. Salah setunggal spesies ingkang badhe punah cekap menarik nggih. Nah, pemirsa menika sedaya informasinipun. Pemirsa, sekar pica-pica ingkang dipun nyanyiaken Juan Reza viral wonten media sosial. Inggih, saperang lirik Nona Ambon pica-pica, Nona NTT linca-linca, lengket wonten salingan pamirsa. Sekar menika minangka sekar saking Nusa Tenggara Timur. Sekar pica-pica dipun rilis langkung kanal YouTube ing wekdal 1 September 2021. Ngantos sakmenika pica-pica sampun dipun tonton 60.000 langkung. Malah wonten ing kanal Instagram lan TikTok ugi saestu moncer. Ngantos kathah ingkang ngover musisi tanah air sanesipun. Inggih salah setunggalipun kolaborasi sae lebet Harmoni Nusantara ingkang gabungaken musik Minang Wetan lan Jawi. Darboy Gang, Juan Reza, Jackson Zeran, Wita Sofi, tentu mawon enggal dipun umumaken wekdal 1 Mei 2020 kepengker. Sampun nyugek kawigatosan pangremen musik tanah air.
Jawi minangka salah setunggal primata endemik Jawi ingkang keancam musnah. Amargi kathah perkawisipun kados dipun bujeng, dipun dagangaken ilegal, lan icalipun habitat alami akibat deforestasi. Sakmenika gesang wonten ing satengahing tekanan fragmentasi wana lan kedah dipun ayomi kanthi nyata. Owah Jawi utawi dipun tepang kaliyan Javan Gibbon dipun kintenaken namung kesisa kirang langkung 2.000 ngantos 50.000 individu wonten ing alam liar. Bab menika temtu mawon dados kawigatosan utami ing pundi owah Jawi inggih menika salah setunggaling kewan endemik khas kagungan Indonesia. Kados ingkang badhe dipun tindakaken sareng kelompokipun paneliti ingkang nderek nglestantunaken kawontenan saking owah Jawi menika. Awit labo-labet sarta kepedulianipun kagem pelestantunan owah Jawi, sawetawis wekdal kala wingi Ayu pikantuk Whitley Award 2000 selangkung awet labuh-labetipun langkung saking setunggal dekade nglindungi owah Jawi wonten Taman Nasional Reti Halimun Salak. Habitat wana paling ageng ingkang tasih wonten ing Jawi. Minangka pengadeg saking Yayasan Konservasi Ekosistem Alam Nusantara utawi ingkang dipun tepang kaliyan Kiara, Ayu nglibataken komunitas lokal saking pelatihan ekoprin kagem para wanita, patroli wana, ngantos edukasi dhateng sekolah-sekolah lan masyarakat. Piyambakipun ugi nindakaken pemantauan jangka panjang kaliyan owah Jawi lan sakmenika ndamel sistem data konservasi kagem nyataken pengayoman tumrapipun kewan liar. Lho nggih menapa kula matur mesti goyang to. Pancen nggih menawi ngendikan musik menika ing wekdal sakmenika saestu sangsaya ngrembaka. Temtunipun kolaborasi basa daerah kala wau saya ngajak generasi kaneman kagem tansah nglestantunaken kabudayan ingkang kita gadahi. Lan temtunipun kita kedah ngapresiasi lan bingah kanthi rahajeng nggih pamirsa, mbok menawi saged dipun ndereki dening kita kagem nglestantunaken endemik khas ingkang wonten ing Indonesia. Inggih salah satunggalipun owah Jawi kala wau. Pamirsa, kita jengkar saking pawartos kala wau nggih. Salajengipun mlebet wonten segmen rumiyin lan sakmenika. Kita badhe nostalgia pirsa kados pundi kawontenan rumiyin lan sakmenika wonten stasiun Tugu Sepur Yogyakarta ingkang nyimpen sayuta sejarah. Pamirsa menika pawartosipun. Stasiun Tugu Yogyakarta ingkang ugi dipun tepang dados Stasiun Yogyakarta. Kagungan sejarah ingkang dawa lan dados seksi bisu lumampahing sepur wonten kitha menika. Stasiun menika dipun bangun dening Staatsbouwegen wekdal 12 Mei 1887. Kanthi tujuan wiwitanipun kagem ngangkut hasil bumi saking Jawi Tengah. Sareng lumampahing wekdal stasiun menika ugi nglayani ngangkut penumpang lan dados titik wigatos kagem lelono ing para penggede Walandi. Sakmenika kawontenan stasiun Tugu menika dados ikon saking Yogyakarta lan pakaryaning masyarakat sangsaya rame utaminipun wekdal mudik lebaran utawi liburan.
Boten namung menika mawon, bangunan rumiyin tasih kareksa kanthi sae. Ing saklebeting gedung utawi ing njawi gedung, sedayanipun tasih sae. Sanadyan wonten ugi ingkang sawentawis dipun renovasi ing saperangan gedung. Nanging bagian asli saking bangunan menika tasih saestu kapirsan kanthi cetha. Sanadyan kairing ngrembaka ning jaman kahananipun ebah, nanging bangunan ingkang gadahi sejarah menika taksih ngadeg kanthi bakoh nggih pamirsa. Malah wekdal menika dados destinasi ingkang kedah dipun sambangi wekdal panjenengan melampah-melampah dumugi Yogyakarta. Nah, pamirsa, sesampunipun pawartos Jawi badhe wangsul malih kanthi informasi menarik sanesipun.